Wis wayahe kelan meneh ya cah. Lah dina iki aku ape masak mangut terong tak cemplungi iwak panggang pe karonan tempe wayu ya cah. Lah bumbune iki ya pe tak rajang-rajang wae ana lombok abang karonan lombok cilik iku sing akeh ben ku rasane pedes. Bawang brambange ya mung cukup diiris-iris ngono wae. Lah ben tambah jangane rupane wayu diirisi karonan kunir. Aja lali laose menisan diiris ben tambah rasane engko seger jangane. Lah nek wis bar diiris kabeh terus dicemplungno ning gone njero wajan digongso nganti mateng ambune seger ngono lho cah. Lah nek wis mateng kaya ngene baru disokno santene sing wis bar diperes mau ya cah. Lah terus tempene wayu mau dilebokno menisan diaduk-aduk teronge sing mari digodhog mau ya dicemplungno sisan. Lah kok ngono aja lali primadonane wong Tuban iku nek jangan ora keri iwak panggangan pe sing rasane ku tambah seger ngono lho cah nek dicemplungi iwak pe ku dikeki uyah royco karena terakhir gula ben tambah sedep terus diaduk-aduk terus dimasak nganti tanek sing aja lali nek kelan terong ku dicemplungi ale ya cah ben tambah seger ngono lho. Nah terakhir ku dikeki brambang godhong. Lah wis dimasak terus diaduk-aduk ben supaya engko ora mumbul jangane. Lah nek wis mateng terus dipateni kompore. Lah ngene iki lho rasane seger tenan ngono lho cah. Apa meneh ana iwak pene, ana alene. Wis mantap.